seneng. Iya. Ya gak apa-apa. Entenon aku enggak makan ya. Iya tanteni kok amat ta. Ngono ya. Ya, kok tarono ya. Iya. Sik desa mawa cara gending lakune paten. Cek ono nduk nggonmu iku wong wedok ambyuk nang wulan. Lah iki ana paribasan awak dhewe wis tuwa oleh bojone. Iya. Petruk tengu-tengu nemu kethuk. Aku arek elek nemu wong ayu. Sing penting ayo melu aku mulih. Ering. Rondo company. Kate rabi iki gak wani, gak rabi kan sing belanjani. Duwe anak siji lanang. Anakku ki ya pinter. Ngerti nang wong tuwa. Nyambut gawe kayane ya dikelompokno. Dikekno wong tuwa. Seneng aku ndelok anakku iku. Lah ya sampe yamene kok gak mule-mule. Nang ndi gak ngono. Oh, maksud cilik. Bareng meneng nggo omahe jene aja ngomel, aja gremeng. Tanggane gak seneng iki penuh jan duwe lara gendeng. Lho, wong gerang kok didulu-dulu kene lho. Aku ngomong iki nak oleh gremeng ijen pancene gak ono rewangi. Aku ngomong iki ngrasani awakmu. Ngrasane ele apa api aku. Oh, wong anake sing ganteng dhewe. Ngadeg ta, Mbok? Aku wis Ngadeg. Aku takon karo peno ya. Yo. Peno ya sepurane lho, Mbok, aja murmur ya. Peno ndire anak aku ben murni ya. Lho, arek iki ya murni asli selina anak bapakmu. Bukan ngono be, peno ndire anak aku oleh ramban. Ramban iku ramban ndi? Iya, Kang. Wong aku iki lho nak, wong wis apa iku jenenge lek ngarani wong fanatik. Bane kok kuwatir. Nemen aku iki nak, wis gak tau nang ndi. Be wong bapak tamen yo ngae. Kok ngono sik nang wong gerang iku kale ngene gak ilok. Wong nyambut gawe sore nak, bapakmu iki yo ngingoni awakmu. Iya, wis ngene Mbok ya. Wis aku terang-terangan aku mulih manggo penjaluk nang peno. Njaluk apa? Njaluk anak wong bapakmu biyen iku sik uripe wekas. Sapi kok kanggo anakmu besok lek foto-foto. Iya. Ngono. Aku njaluk rabi kok. Heh? Rabi. Rabi? Iya. Lho. Rabi kok lho sak enak sik peno nang utang putu. Awakmu nak durung sunat anak. Durung sunat. Durung. Lho, dadi aku durung sunat, Mbok. Durung. Mulane Mbok aku ndo ya mburimu tak delok kok jek pewancet. Lho iya, mangane durung Lah peno sunat. sing taun-taun kepukur jare tangga-tangga peno digawe ben cacat. Digawe nang Plodruk. Iya. Iya. Nyunat bapakmu. Oh, sunate bapak. Iya. Wis gak apa-apa saiki. Rabi dhisik sunate kari. Ya apa? Ya kudu Oh, sunat. dadi miturut agama Islam nek mari sunat rabi. Ya cuma aku rabekno ya. Lho ya aja kuwatir nak, Wis. rabekno. Aku tak iku nampuri adus. Aduh so wong pulu-pulu kaya ngono arene. Engko tak golekno tukang sunat. Lho ketiba. Lah ya wong mlaku saya kaya ngono. Ketan njaluk sunat ya apa? Aku mangko wis mekat bogel. Karepku anak wis gedhe, tak kon sunat ngono. Apa digawe iki? Masa kate kene halo.
Iki iku nglangkai oyot nimang ngono ta. Lah apa tangan iku ngene-ngene iku? Ya mbek ngene gak krungu wong awakmu ya bodhek nek jero mangani rambak ae. Pepek loro. Apa sih cengeng-cengenge? Aku gak pesen sih. Apa? Adikmu iku wis gedhe, aku ngono sih. Iya. Katene tak sunatno, tak kasih golek calak sih. Alah iki ketika aku ya sapa maneh. Wis tak wara, mang tak ampiri, engko tak kongkon langsung rene. Tak lungi alamat wis jelas iku rene. Oh, iya. Wis tak omongi wis. Langsung tak kongkon. Jenenge ya apa? Kok gak njaluk tolong peno. Wong aku iki wong rondo. Eling-eling. Oh, ya apa sih? Tonggo iki koyo ngono. Ya. Nek perkara ndolek calak wis penggawean. Hei. Hei. Hei! Lah iya. Sapa iki? Ya iki calake iku. Iki calak. Iya. Wong perae kok garangan ketik nggawa sakono. Golek rasokan. Ngawur calak iki. Calak. Iya. Apa noreng di Maka? Bah. Bah. Jare dikongkon nyunat. Sampean boten setan sing sunat. Jangkrik nang wong setan. Wong sing sotek iku dudu anu sing sunat iku dudu setan. Remar wah. Ari sampean boten. Sainten sing sunat. Sinten? Nah, niki sinten sing sunat. Wong awakmu iku cilik gedan brengos. Mulane ngomong iku bingung. Sinten sing sunat? Setan. Bobo setan. Remar wah. Sing sunat iku anak. Oh, Ande. lah anak sampean teng punden. Cirauk. Punden. Niki lho. Teng pundi? Lah niki lho. Niki teng pundi anake sampean? Anakku sing nang mburi raup. Kon yo ngono gel golek arek wong calak yo kaya kene. Wis pengalamane sombong daerah perempuan hari iki. Lah wong nggo calak gak bawa. Iki Nggih cepetan nggih, larine pundi? Anu Pak yo, kula salah tuntat kata niki dina iki kudu entek 200 wong. 200 wong. Iki Nek jero. Iya, teluk al. Deh. Sampeyan nyunat ku piro regane? Duh, sampean aja takon rego nggih, saru yu. Nek kula ngoten niku nyunat, kadang ngoten langsung diamplopi kali sing gadah damel kula lebokno ngene glangsing. Kula lumpukno nggih ndugi griya. Kula sok nggone ngarepe mbokne kacung. Kula buka, kula hitung enten sing 3 juta. Enten sing 5.500.000. Waduh. Aku nganyang ngono. Oh, kenyang. Ya ngenyak, wong sing iki lho sing nekakno sampean iku rondo. Tuh, Dadi neser bojo. kan? Neser. Iya, neser. Tandi lake. Oleh. Arek PC dibik. Iki oleh men kenyang. Berempa merah. Kira-kira 1.500. Bo, 1.500 ya oleh pentol yu. Pena iku dodol bakso ta nyunat. Wis sak ikhlas ya yu nek sampean rondo ya. Oleh. Oleh. Rini ya, Tang. Sing penting pokoke sampean amplopi jika ketok wong yu. Ya, Iya, cok kuwatir. aku Nolong. Masih murah-murah iku nolong. Lah iya, sing penting pokoke sampean amplopi. Yo, tak amplop yo cok kuwatir. Gel. Durung disunat kok kok tuntun sih. Melakumu lho cek gak banter-banter, cek nang waras cek sunat iku. Mbok. Carae wis teko ta?
Lah iku apa wis teko? Endi? Lah iku. Loh. Mbok. Sapa sing ngandek-ngandek iki? Bogel. Gel, kok ning gak melek ah? Apa? Iki duduk cara goblok. Apa? Iki mulu jagal. Calak iku net. Nek jagal mbele sapi, mbele wedhus. Lho. Nek aku calak Jong, mbele manuk. Oh manuk. Yo iki gak ngono calak kok iso bongkring ngene iki. Gel. Calak umume lek nggawa tas e. Iya. Wong calak nggawa glansing. Gak alate akeh gak Gak amot. ngono iku kate nyunat apa kate ndolek ula iku. Sunat net kon niku. Mbok. Yo. Sunat iki gak lara, Mbok. Lho, sunat yo gak lara. Gak lara. Ya kok celkit ngono ta. Aduh, ganteng rek. Ganteng ge. Lanang nggih. Duk banci. Kok banci sih Lanang. Nggih. Jenang, Jong. Jenang. Jeneng yo. jeneng. Oh, jeneng. Aku gak iso ngomong jeneng. Oh, lha iku mang lambemu. Keprotot. Oh, jeneng iku. Jenang. Jenengku Muhammad Jonet Abdullah. Oh. Jenenge wis Islam. Islam nggih. Heeh. Sapa langgar, Oh, Jong? bendina. Ngaji. Gak urup sandal. Bet kokorom sandal. Apa calake kakek cocot. Yo ngaji. Ngaji, Jong. Ngaji. Katam. Katam tak doleki ndaut teh. Duduk tatamiku, Jong. Yo katam apa? Ngaji nek wis 30 juz, mari ngono terus dibaca. Lah iya dibacai. Dibacai apa, Jong? Gorengan karak. Gorengan karak sih net. Oh, gorengan karak sih, Jong. Apa? Iku lho dibancai segoning kuning, diwur-wuri serendung. Aduh, Maduran iki rek. Kayak kentung dipul-kempul dadi begedul iku lho. Lho tadi begengek. Gek kon niku. Lah ya Maduran iki rek. Oh, engkau kan era Madura. Nggih. Madura senep. Oh, Madura Senep. Oh, kecamatan Selendep iku. Ari ya lho, Cong. Oh. Kali anget. Oh, kali anget. Oh, kali kaduwen. Kali kademen. Ya kakek cocok calak iki. Ngaji ya, Cong, sik anu. Sadat iso, Oh, gawil. sik gak loro. Iya. Maca sik. Bis mini. Ini sih net kon niku oprek iki. Kok wis mini sik, Cong. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bes. Kok iso asbes kon niku lho. Ashhadu iki. alla Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Wah, wah. Calak kakek cocot. Brai cocot calak iki. Oh, kok salah di sini Jong. Wong sing surat kate nderut sing data iku. Jong, golong. Golong ayo. Oh, dalam bangga. Bali ya. Ada apa, Jong? Kok ngono pernah kate nyurat kate ngirebel. Oh, nek
saiki penjalukane cemacem, Cuk. Yo macam. Nek tak sunan gawe iki, Iya. tak tarik, Bener. iso metu gur-gurane. Ya kok taresan balik no ya sok kawin. Salah gak bondo. Alate iku. Malah tau pengen alat yang gerebel goblok. Take Nek kagel iki akeh Cuk alat bondo. Oke aku. Agel sing iku. Nuno. Kene alate agak tenang ae. Iya. Sing penting lang waras. Yo ngono. Mulya. Jangan pernah kate nyurat apa kate ngedok bongkotan. Oh, nek ndelok muru-murane sampean. Galate gawe iki Cuk. Alate nggawa perang. Nisor diganjel Bongkotan. bongkotan, diketok mari Kaya iki. wok langsung kecekat. Salah gak bondo. Anjir. Kate belah wedhus wae. Oh, ala kok Sabar lah, sabar. Ya wis sing iki sing gampang ya, Cuk. Gampang yo. Yo. Aku Tambah nemen nek. Sampeyan Gus. Ya nek kena sing pedhet, cenek tel bareng kena sing bongkot. Apane gante sabonggele. Cuk, gak apa-apa, sok apa. Aduh. Apa, Cuk? hei. Wong kate disunat kok tingkai. Wong kate nyurat ae tingkae. Sing disurat sing gemeter. Oh, ya. Ora, Jong. Gak celek kita gak. Apa? Gak loro blas e. Lu gak lara. Ya. Ajane gak lara. Wong sapa? Wong aku sing lara. Yo apa sing gede. Enjane anak peno iku gak betah loro. Kalau ya apa sing digedhek iku sakelku. Cekel riko. Yo. Mamulo nek dek iki aja gembletak. Aku ketek disowong ngono ah. Lho ya. Gak betah loro. Ya wis, aku ditututi arek Ojo labu. Arek iku Yo, gak loro, Cuk. Sabar, Cuk. biasaan riko manja. Awas iki, yo. Bengok-bengok ya. Ayo. Gak betah loro arek. Iya. Wis sabar, ngene arek kados bapak. Tapi wong kene wis kaya bapakne dhewe. sunat iku menyapa wajib wong lanang. Lah iya. Wong arek gak betah loro. Wong durung sunat kok jauh rabi. Sunat dhisik. Lah iya. Lah kok sama aja Jawa ngono. Gak betah loro. Kamu lamang aja sunat, Cok. Cek Jawa ngono. Loh. Lha kok malah dengar-dengar. Aduh lalang tok. Ae nek ngebyoki lalang. Mari tak gepuk ndangan-ndangan kok. Kena-kenae. Oh, La ilaha illallah. Lho. Apa? Suarane koyo pengantin nyarak iki. Balekno. Hei, kenapa kok dibalekno? Iki lek Kenapa jalan nabi kok dibalekno? pengantin iki wis tutuk latar diri yang kuat iki. Ojo sambatan. aduh, Mbak. Ya Allah, kula wau mumet-mumet. Goleki
Biar biar lali. Lah kok bergerak terus? Iya ndolek nggone. Mbok. Ngene rek ya. Kono sapa le omahe? Ya. Aku tak bubu ya. Kok ajang-ajang. Gak apa-apa iki mari dilungguhi ndolek. Kok gorong waras kok gak bubuk. Sik to. Nekat. Iku mang sunate gorong waras. Gel. Aku ya gak apa sing ero, ditani Gel. mang aku garo mbak Agus mang. Arek ku lak njaluk rabi. Ya. Iya pancene. Tapi gorong sunat. Iya, Mak. Sunat, dadine tak kon sunat Gis. Lah nanggap wayang biyen sunate sapa? Sunate bapak ene. Oh, tibae bapakne ambek anak sunate ya tuwek-tuwek. Ya. Lah wong wingi anak jecak